Welcome back to my YouTube channel. Kun saya Ratu. Iclik guys, skip ya to pedicilan. Enek komenane jarene Ayu lek majer ya percuma. Jarene aku majer matane picek. Jarene kok aku majer to. Romanto tak kandhani yo. Lah wong aku majer trah yo ora enek sing ngiclik kok. Ora enek sing ngiclik kok ora kon majer. Tane suwek ya. Yo jelas lek majer. Ora enek sing ngleboni manuk, ora enek sing ngitik kok. Ora enek sing ngiclik kok, ora kon majer. Lelek enek ngentu ya mesti ra majer no. Wong piye tekane lho. Ora enek sing ngitik ra kon majer. Ya jelas enek sing ngiclik-ngiclik, enek sing ngocolok-ngocolok, enek sing ngokop-ngokop. Ya ora majer. Ngelokne wong majer. Engko lek aku tak kon ngetengi cowok, lek aku semeteng, kowe ora gelem tanggung jawab. Lek kakekane ngolokne aku majer. Ngene iki yo bukane majer to Romanto. Tuan Romanto njaluk di peperi bau. Heeh. Rumah iki warga Pacebuk iki lho. Mulai ngolokne Sainem ngojar majer ngawin Sainem percuma ora iso meteng-meteng. Lah ra iso meteng-meteng ditekane wong sekampung ngono ge gentenan njajal meteng ora. Terus sok dilutre nganune gejuwe sapa sing dadi ngono. Rumangsaku iki iclik ora nggih meteng-metengan iki wong iclik kentu edukasiku iki bukan masalah majer orane. Ngelokne tahun-tahunan dikawin majer. Ya ora enek sing ngawin kok ora majer. Piye? Aku ki mek colvek lho ndeng-gendeng. Ndeng-gendeng. Aku ki mek colvek ndeng, ora kentu. Ngerti colpek ora? Colpeke diduleki nggih drijine dhewe, ya nggae alat ngono kuwi. Matane suwek ya. Metrah ya ora kentu karo peli kok dadak kon meteng lho. Kowe ngerti colpek ora to? Omong ngono cah. Colpek iki ngerti ora iku Romanto iki? Paling ora dong. Colpek iki opo, piye ngono kuwi. Ora dong kuwi. Ketokane rada pekok bocahe. Rada dedel ngalemprot ngono. Ketokane. Wong anu kok isone meteng lho. Colpek karo di umek-umek diintir-intir dhewe ngene kok meteng. Jajal ditekakne manukmu, mesti meteng lho kancane. Rumah saku ki ngadi-ngadi ya Romanto ki ngadi-ngadi. Rumah saku. Dadine gacle ya lho. Ngerti ora gacle. Wong colpek iki lho aku ki mek gawe apa kuwi jenenge? Mek gawe geter-geter vibroto ngono kuwi. Kadang ya gawe ya sing geter-geter ngono kae sing kaya nek wong Japanese sing ngutik-ngutik nek bambuke sing wedok. Gitu. Ngono meteng lucu ya, mosok meteng karo karet. Uculuke meteng karo karet iki. Kok yo enek meteng karo karet. Yo ora eneng. Wong-wong iki maidonem kowe majer. Wis tuwek ra ndek anak. Ben ora termana. Manake oleh-oleh yo ngragati. Susah. Manake oleh-oleh susah, ora oleh bahagia. Bahagiane ndek anak iki opo? Enggak ada coy, enggak ada. Bahagiane ndek anak. Ngene kok. Aku bangga walaupun ora enek sing anak menyayangiku, bangga ngapain? Enggak apa-apa. Inilah hidup, realita hidup. Serasa digetuni, rasa disesali. Takdir hidup kita memang begini adanya. Ngono lho. Nyapa dadakno digetuni iki. Tenono lek somben aku nek sing ngetengi, takon ngetengi sampai blendis to Romanto. Matane majer. Cah. Wis tetep kocelok aja sampai waras-waras menyakitkan hati.